neng gini tengah-tengah laut, tengah alang-alang. Iya kan, iki kan orang anu, orang anak sing rene. Orang buta, orang buta. Kita merono. Tapi kan kita ini merawani. Tuh, iki sing tanduri iki sing. Iya. Tambani iki mangkene. Kita ke sini. Yes. Yes. My God. Oh my God. Kuleng. Iki apa iki jenenge? Bantelan. Iki ya. Enggak terlalu abang. Di sebelah sana kita abang. Pojok sana kita angkat turun sore baru abang. Oh iku yang mulai kita munggah mundur kepanan kan iki kan orang gede-gede wong orang mekra ah. Iya. Chao, Yanna.